Kok pasrano arek yo. Piye piye? Kok tak saiki? Sik. Kok pasrano gayu. Iya, kon meleno. Tegane. Piro mono? Wis kok tak kon meleno kok paling tak kok awakmu regane piro? Tak kok percaya mbek awakmu sih. Tak kira tas ngregani dhewe. Ya gak percaya aku sing ngregani dhek. Oh ya iya. Tak kon ngetero jam-jam 4 ngono. Duwe nek wis mari dikirim ae. Aku ngene iki mau. Tak transfer ya nang awakmu ya. Ya, Engko tak kene gayo kon dipotong 200 apa ro. lho lah mangkane kau. Ya wis ngono ae. Lah iku ana jam piro? Apa? Ojo kelewat lho yo. Kata gona jagal engko. Terus nek tak kirim jam 2 piye? Ya gak apa-apa. Lah ya maksudnya aja jam 5. Terus cepet tekone mbok kei hadiah. Wis gampang, wis gak percaya mbak aku sih, Gon. Sing Aku tak tambahi. Kamu. Ongkire. Kan mangan arek loro mangesakno wajah mau welas aja ngetok. Ya engko ongkos kirim tak kon kok. Ngono ae ta. Bisa? Tak kene langsung dak ya yo. Gue ta. Ongkos kirime Ah dak. ya. Yo. Balik yo. Ngono yo. Sun. Oke. Selalu nek golek odus mana ya. Nglayani nanti Bos ya. Yo. Golek masih model piye gerakan kabel. Ini ki gara-gara kon gak duwe kerja mbadok Kon dadi wong wedok nyalano wong lanang ae iso geger ae. tapi ya suwe Ya, iki panganan sira Ding. tapi Lumayan. Iki opo telek wedhus saiki? apa Apa emang gerakan kaplingan mang rene kon di pasar iki. Yo takok jare aku golekno wedhus sing apik. Oh iya bos tak golekno sing apa jangkep tak gak aku. Terus, mbok pelon sing endi? Iki bos. Endi mang? Oh iki lho. Gak ganteng sih bos. Loro ya, Ding. Iya loro lah situke iki bos sing nah iki lho bos. dari iku ae dipelin sing manuk itu gel Ya apa sih kon iki? keo dari keo Iko sangklir ndoke gak enek sisi tapi kuat bos. Aja ngejer usahaku rek, ngono ku rek. Dodol wis ngapi. Lah jarene mang ngomong, aku golekno sing apik ngono tak golekno sih. Lah nek sangklir kan wis jelas potongane ganteng, Bos. Iku gua apik. Aneh kon iki opo? Sakit mbok kan wong. lah jarane Liyane, kok liyane, golekno liyane. iku manuke sing rada tugel sing ngokon gayuk Kok dhewe yo ono ae arek loro iki rek. Iki ya, Bos. Kok iku terno ya nang ngene arek. gak kelar ngadeg ngono kok Wareken. Wis tak melok ae ngomong aku tak ambek bos iki. Sing iki kok oh wis terganing kok aku tak ambek arek ya. Terus itu endi, Bos? Kon tak jotos wis milih kon dhewe kok. Oke, Bos. Ah, iki lho, Bos. Cocok iki, Bos. Wis iki ambek iki. Jelas seneng iki arek Lah iki. iku mang sing jarimu ganteng timbang awakmu. Lah iku mang jarimu ganteng. Nek janjange kok, Bos. Apa iko? iko tapi gak nek pringsilane sese Cangklir. Arek loro iki lho. Wah. Sing positif iku sing endi? Wis iki, Padahal Bos. ndok sing logo ora lah kayak badok. Ya iku lho panganan srentil iku lho. Iki, Bos, singke, Bos. Gak wis, Bos. Ya wis, Nah, tak iki, Bos. Tak iki, Bos. Iki, Bos. Piye, Bos? Kira-kira, Bos. tak dol lho kon. Arek duit ae. Singke ambek iki wis. Yo wis. Jam loro terno. Lah nah iku pringsilane ana Kan taga. jarene iku ngomong dibungkus ngono, Bos. Dibungkus mbek opo, Kayak Bos? kresek. Katokmu iku. Ah, jarene kok dia bungkusan ngono ae. Cuk, lah anak buah kok ngeyel. Kayak kresek Bro, yo. Kayak kresek. Kadang gede. Lah yo mang jare dibungkus tak jawab ngene, Boyong kok karete double pedes aku. Wis aja ngomong ae butuh duit tak gak. Apa tuh, Bos? Engko jam loro terno. Oke, siap. Tenang ae kok enek ngene iki. Oke. Yo. Oke. Oke. Oke, siap. Kon nek punjul jam 4 ngebluk gak oleh apa-apa. Yo kudu tepat waktu. Yo nek esuk sadurunge jam. Jam loro iku terno. Nek sampe jam 4 punjul kon gak dikek. Aduh yo betul.
Duit masalah duit wedhus wis transferin kok ambil. Ya, Oke siap bos. Terima kasih. siap-siap krungu duit ae teges. Loh, langsung dipoto Tapi, duit. Pas wae gur ngero duit ae bulet ae kon. Biasa bos, duit itu ya bisa menggunakan segalanya bos. Karepmu lah. Sing penting jam loro terno. Oke siap. Kon sing nyapu sing resik. Kurang resik ta, Bos? Kurang Iya, wis. nyapu kok ngok silite bojomu ngono. Iya, pro embes e. Jam loro, ojo jam 4. Sing tenang lah ya kon sih. Lah yo. Masa katene numpak nang ndukure wedhus. Nek oleh duit sing seneng ya awake dhewe. Anggap ae borusan. Kon gak usah ku wae nyekel dhuwit. Kayak sing sangklir kae. Regane dilarang lho, Pak. Iya. Awak dhewe le pati. Oh iya ta. Masih melarat ya kudu pinter rek. Iya. Ora jori bali biar ora nyapu kok.